tindak nyoyang pukulun pandeming kayangan Suroyo. Sampun prapteng wondering negari Purwo Kencono, kaget sang Prabu Hatmirojo. Biar tiasing sang noto awit rumaos balde nampi dawuh menapa mungke dawuh pengendikaning pukulan pandeming kayangan Suroyo. Menapa dini naliko sang Prabu Hatmirojo duto sekeng para wadyabala padha royoan bali ngaturake ketiwasan. Najan to panjenengan pun pukulan pandeming kayangan Suroyo ugi bingah ningali daya sepining gagah perkusaning sang Prabu Hatmirojo. Panjenenganipun sang Noto, sang Prabu Hatmirojo titiwamjinipun ngaturi pembagi dumateng sarawipun pukulun padha piwenang ingkang nembe rawuh menika kalawau. Sembahan kulo dereng dangu sarawu paduka pukulun kulo titah ngaturaken sembah sungkem kulo mugi kunjuk kawula nuwun nuwun pulun. Ong wilaheng mestu mono siden Prabu Hatmirojo wis ulun tampa pangestu nuwun wae tampanono Hatmirojo. Ih kadhang atur kalih cincang sabucae burik kapundi mustaka smeber wonten jagat sanibari
Mugi dados jimat kula paripih paring puja pangestu Padhika Pukulun. Pukulun ugi kula sang nujum ngaturaken sungkem mugi kunjuk Pukulun. Iya sang wiku penemban nujum buja sakti wis ulun tampa. Pangestu nulun enggal tampan ana. Inggih grawalan anggen kula nanti mugi dados jimat kula Pukulun. Duh Pukulun sembahan kula. Mboten kandhi kenyono-nyono menawi Padhika menika angrawi wonten ing negari kula. Pukulun enggal paring dawuh menapa menggah ing abadi keparingaken dumateng abdi Padhika titah. Oh, mulaheng mastu mono sidem. Hat nyono raja wonten dawuh wadya balamu ora ana sing menang sabab ing pringgondani dijaga para putra tro Pandhawa mengkono. Inggih Pukulun, inggih. Kaluhuran sabdanipun Pukulun padha piwenang. Hiramu dak wenangake turut tak sawang tak botoe tak jagoni saka kadowan. Aja, hiramu iki wedi kangelan. Inggih, nuwun mboten Pukulun. Muragake kanci ana ing negara Pringgondani. Reh, ne Pringgondani iki akeh para putra muda do kang wis nampa sabdaning Bupati Anom Pringgondani sing reka daya Pringgondani dibangun kaya kayangan. Kaya ngapa bisane jam iki bacut? Kaya ngapa reka dayam? Ih. Dede kula nyuwun pamit yen milu mengaten. Nyuwun tambahe pangestu Pukulun. Ya tak pangestuni ya tak jambangi apa dening ramamu nujum. Kudu aja keparang adoh. Ih. Monggo Rama Pandhawan. Nyuwun pangestu Pukulun. Iya nujum tak pangestoni. Oh,
sono kepang barang kenoko titianyo wilmono tipeng mreng lemah wilmono tipeng mreng eweng hayun na. Romo Nujum, Romo Penban, Bujo Sekti, Bingah Raspun Manah Kulo Sangat Yang Pukulom Niko, Jim Niko Mercatus Jumateng Kulo. Mila saking menikang ger, anak Prabu Hat Nyono Rojo, kedah ngatos-ngatos, kalau wau Pukulom sampun paring dawuh, yen milo wontenipun jawi ing pringgondani poro putro, poro putro sami, Jim Niko jagi wonten jawi nipun pegelaran pringgondani. Ponoan, ponoan Pak Mujeni. Dalam dong. Yamun alikun derek sekeng perwadio bolo. Ini yang adipun dawakan penembahan ini kok lalu res. Poro putro sami jagi wotin jawi ini pun pringgondani. Kelatalah. Putro, putro beno. Nuhun inggi. Nyuwun sewu, gen nyuwun sewu. Gatel bundi Romo Nujum. Panjenenganipun anak Prabu Hatmiraja mboten ngenika kelampahan menawi miyos wonten ing Jawi ingkang wonten ing Jawinipun pagelaran prayoginipun wonten ing wingkingipun kedaton kancik wonten nggih menika pertamanan kemawon menika mangke gampil panjenenganipun anak Hatmiraja kancik wonten pasewakan iki matur nuwun Rama Pandan. Manggil Romo Penban ketah, Jimiko, jampangi dumateng engkang putro Prabu Hatmiraja. Nggih ampun kuatos nggih, pono kawan. Kula Penban. Aja kari sliramu nangka seksi bendaramu kudu kok derekno, monggo ndara. Sawi kula derekaken. Menapa kesanipun ndara? Kadalah di wong pringgo dan aku akan kancil kono pasewakan pringgo dan. Ora bangring. Ora bangring sing ana ing jabane pertamanan Angka Wijaya. Ki sanak kiramu sapa kok wis pirsa marang aku Angka Wijaya. Ratu saka negara Purwakenyana. Jagoning Pukulun padha piwenang ya aku Prabu Hatmiraja kang dadi julukku. Abimanyu aja ana parang.
Silamu jogono ing pertamanan pringgondani. Ojo pisan-pisan jamu nolak jiwa ragaku. Kersaning engkang sinuwun. Aku bacut ono pasewakan pringgondani opo karpe gadu koce iki dudu karpu. Kersaning sopo. Kersaning bukulon podo binang. Rening sang noto kersaning pukulan podo piunang uga aku dudu karepku dhewe. Kersaning kakang mas gadut koco sopo wae bakal bacut yen kakang mas orang ngijabai. Orang ngideni kudu bali. Aku kok balik nom kaporo nyoto gelem ya bali. Orang gelem ya kudu bali, orang gelem bali ketiban tangan yang ongko wijayen orang lebur mumur oh dudu put. Tro prajurit tak tandangin pola salah ora kena diemen bon Habimanyu, Habimanyu. Koyo dini kelemak-kelemak nanging tandang miatan. Yo, ojo kok anggap aku tinggal kelanggang colong keplayu ongkoh bijoyo. Duduk wawungan. Ayuh, moro rebutin aku. Ora kelakon ongkoh bijoyo kok mundur. Marang satro gagah perkusus sang prabuat nyun rojo. Beberin kasetan. Beberin doyo kanuraganmu tak. Tampani dadaku lumrah jamak wong menang sumbar bandane sepisan tak sepuro ping pindu kala meto ping telulat pengadaran kecanda tak keplekno bumi dadi sulaming kuburan kelakon engko yo adalah
Pindun legane ati. Hat nyerojo, hat nyerojo. Turung karuan. Wes. Tetlap. Lah salah. Api manyu. Ngandelo aku ora kecandak abian. Najan aku wis kecandak, ora gage paten ono. Manti suaramu. Oh. Kebanting iya Wasmar Sang Prabu Hadnyonorojo sektine ketinggal Wasmar Dusmar yen dak timbang kahanan iki wis welo-welo aku ora bisa menang Wasmar utut kacarita Bambang Wisanggeni kalau alon Thank you.
Budi adikku wing sang geni. Oh kakang, wes suwe sejatine aku iki mau nyawang kakang Abimanyu. Kakang Abimanyu ga wis mangerteni dene aku kapasrahan ana ing jabaning pasewakan. Iya Yayi. Kakang Angga Wijaya kalah karo Prabu Hadinaraja. Iya wing sang geni bener pun kakang ora nyangga. Sing salah iki dudu kakang Angga Wijaya, sing salah iki sing ngetutno. Yen ana pendarane kalah bener ngono, Semar Bagongku bisa ngreka daya kanggo apa? Kakang Abimanyu ditutno Semar karo Bagong iki. Mama. Apa, Gong? Wong sitok iki lek teko gaene maido ae. Sing sitok wis muleh iki maido ae. Ya wis koyo ngene gelem dipaido nak, asih ngono kebacut po. Nambi kewoan. Anane dipaido iku salah. Nah, rasak napa? Ya wis nyambet gawe ngene iki. Lho. Kudu ngepen nyambet gawe iki yen wis prei lho iki lho. Si rasakno. Lek prei kok mau prei iki lho. Mula lek apa-apa iku rasakno sing bener. Monggo ya satusan iku rasakno. Aku kaya apa dah kalau nyepet-cepet miripat nunggu ni tu. Ulo mboten melok-melok nopo terus se gih Bagong ngomong cincan pimpinan ni cepi ku. Cai ku nuten cai dodol kacang ni karangan ni kok. Ini diduk-duk nolak kacang ni kau tak. Dek pon dah ku anu mas kacang ku api mas hari ini. Alah mesak kedok aje cep. Banjur kaya ngopo Yayi? Mundura kakang, aku sing rekodaya. Mung aku njaluk diketing wa Semar karo Bagong. Masa budu adikku diwing sang geni. Ya wis mundura kakang. Toi ya nganuto ae nak yen cirame iki diutus pendaramu nganuto ae tole dipun totoi ing andadok kesanipun ndara wing sanggeni dos pundi rening kakang Angga Wijaya iki mau kalah karo Prabu Hadinaraja. Prabu Hadinaraja iku jagoning dewa nggih ajeng kersane ndara awakmu kudu maju perang. Loh niki jenenge kuwalik. Ndara kula sampun kawon, kula malih menango. Yen ana aku ora kelakon Bagong iku kalah. Nganut ae, Cung. Nek gak nganut bengi dilarang konduk nak. Dilarang yo ngalinggon ya apa. Iya, terusno kon ngono. Ngali nggon-ngone pendopone Mas Mantep kono. Oke. Adi gebuki nyonyae kanduk. Be
Nggih, Mbon, derek sane ndara. Nganut? Nggih. Ngene. Ya wis nganut, aku kudu ngurutui basa. Nah, nggih, matur mbah nuwun, Ndara. Ya wis, basaku rutuh ora ono. Jagoning wing sanggeni kok kalah karo Prabu Hatmiraja iku ora ono. Nggih, nggih, nggih. Matur mbah nuwun. Sing ati-ati nak. Aku rene dole nanti mo tak enteni ini nak kulon kono. Mbak Yayu. Mo, rene mo. Mbak Yayu. Gak teko, gak teko. Kon iku dulinan manuk lah apa mo? Ya apa? Ojo dulinan manuk. Aku kitingen. Mbok menawa aku mengko kedengser. Ora kelakon awakmu kalah, Cung. Yen atase ana ndaramu Bambang wis sanggene ora kelakon, Bang. Dalan. Kemara papaken mengko aku sing ana mburimu gak yen kalah, gak aku sing panggung. Mandek, eh? Mandek, ya, bagus. Ah, ah, ah. Ini mapak aku ongko wisho kecantak pak gua umpomo ora ditampani ponokane mati ongko wisho dadak Bagong mapak Prabu Hatmiraja yen bos nurip kondo aku nyepelek no aku mbok ojo kok anggap orang ini gak wedi daya sektining Prabu Hatmiraja wani karo jiwa ragaku niat kajat laku dadi loro gak tekadku sing dadi perkara potapati apa jare sing gawe urip tanpa nang tanganku kelakon merapat siramu ya sawangan yo tutu arek-arek ya as as bobot tak kalah. Wong atase ponokawan kok bisa menang karo Prabu Hatmiraja. Welo wano yen kalah. Durung karuan, durung karuan. Padha kasepene. Padha penjotose ya padha padha
Melayu, Melayu, Melayu. Apa mo? Hei, lah kok kalah awakmu nak? Aduh mo, tak pedendengi sebab aku ngestokno apa sing didhawuhno Ndara Bambang Wingsanggeni. Saka rumangsaku yen ana Ndara Wingsanggeni, aku ora bakal kalah. Waduh mo, digdaya temen mo. Eh? Digdaya temenan, Sang Prabu Hadnyana Raja. Waduh, keringetmu gong, kepleh sak sarung-sarungku kepleh. Jalan apa kepleh belas? Ya wis kaya ngene iki nak abote wong mbela kahanan. Oh iya mo. Mbela apa? Mbela keluarga. Loh. Kok mbela keluarga lah ya apa? Yang ngene iki lho gale gawe kakne. Ya mbah aku iki prasaku tak sabar-sabar sih gale gawe ya. Sing sabar nak, sing sabar ya. Ya ngono iku lek delok iku kudu sabar ya. Arek salah siji ora nyabari aku ngamek ati mo. Usi isu tak olehnya bungkusan mo. Iya nak yang ngono. Salah siji sing ngadari mulo tandang gawe opo ae dan sabar iku bakal pinunjul nanging ora kelakon yen ora pendaramu sing gawe unggul. Daun Ndara Wingsanggeni nyuwun menang anak kula Bagong. Bagong, mboten dawuh to, Rong. Aja kuwatir aku iki wis iya ora mung lahirku tok, sak batinku. Nggih. Aku iki yen wani gawe yaiku majuning ponokawan mesti aku saku gawe menang. Nggih, syukur Ndara, matur mbah nuwun. Kula aturaken dumateng Ndara Bambang Wingsang iki. Kene majare ne. Nganut aja. Kon bakal didoni nak. Nek wis didoni mesti sek dile nggih pun ngene bathuk niki. Kok ngambumu kok? Wong kados. Wis rupamu gak ganteng kok ambumu kaya ngene. Ora ana Bagong kalah, Bagong menang. Hadnyana sing tiba kejengkang-jengkang. Matur nuwun Ndara. Bos Nurip. Apa nih? Maju mana Bos Nurip? Nyo, cacan. Menter.
pacet nih, pacet mender. Awas. Awas, bud. Kurang kacar. Awas. Hati dining aku pecah dadamu kak mari didon ya dah mender ayo ayo lal lala janda mane awas soret. Waduh, wah, wah, wah. Kak, awas, manggil bin, ger, manggil bin. Aduh, manggil bin, ger, Romo Pemdan, Romo Nujum Bujo Sakti, Kiki menopo kanjir omong ingin nyegah cuma tengang putra Prabu Hat Nyonorojo. Manggir mien, ger manggir mien. Pramilo pun bopo menopo nyegah penjeningan pun anak angger, disabab kue ngang kulo kuwato simniko mangke wadini pun anak Prabu, konangan wadini yang negari pringgondani, sabab penjeningan pun anak angger menopo mboten sakit ngengkrek kanapsonipun. Bagong menika kala wonten ingkang dalangi, bagong wonten ingkang mandegani. Pak Mujeni silamurak nyawang. Wah nggih, Mbah. Kula kula nyawang Pak Bagong dipun suwuk ndara Bambang Wingsang geni. Nah menika nggih menika. Ilatal. Waduh, waduh. Wonten Bambang Wingsang geni, Rom. Inggih, nggih, inggih. Ingkang dato kersanipun Kanjeng Rama Nujum. Waturi kendel sama tawis kula ingkang reka daya. Iye pasrah dumateng Rama Pemdan. Bagong lereh dhisik lereh. Oh iki nu
Jume. Iya, aku Sang Wiku Begawan Bujo Sekti. Nah, sajake sektimu orang lumrah. Ning beda lho yen wani karo aku perang kuwi beda maneh. Bedane apa? Aku saguh. Iya, ya. Badean. Nah, ngono ae wis. Janji nanging. Kanti janjian Bagong iso mbedhek cangkrimku, aku gelem kalah. Aku balik saka ing pringgondane kene. Aku moh bacut nyang pringgondane, aku moh medenteng peperangan ana kene. Yen Bagong ora iso mbedhek cangkrimku, Bagong bakal tak bondo gak kenek males. Ya apa? Ya sembarang apane, Mbok. Badean ae tae. Gilir gemanti gendi genden. Iya, kudu ngono. Hiramu kudu bisa mbadhek, yaiku jaman antara buga jamane sapa? Jaman antara buga jamane Ndara Pandhawa. Werdine apa? Maksudnya jaman antara buga antara wayah buga memongso. Mangsane jaman ngeroyok bangun, bangun negara. Ndara Pandhawa wis kelakon, bangun candi Satrenggo wis kelakon, bangun apa ae wis kelakon, apa maneh bangun batin. Niki mangane nun, ponokane Pandhawa nggih plak-plek mawon. Ana meneh Pandhawa limang perkara. Iya. Terus apa jaman antara buga iki kok dijamane Pandhawa mongko ing Mercapada iki akeh titah la iki. Ngamarta Pandhawa iku titahe Bukulun, sabrang ya titah, kabeh iku titah, ning apa jaman antara buka kok kondange dijamani Pandhawa sing duwe jaman kok Pandhawa. Iku apa Gong? Ayo Badin. Anane dijamani Ndara Pandhawa iku lima. Ya. Apa ae sarwa lima? Ana cerita ngruwi dulur papat lima badan. Ya. Anane ana dina iku pitu yen gak diwene pasar limo kurang ganep wujude dina. Oh ngono. Ya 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 wis nrimo aku. Gilir kemanti. Ya aku badhe ana. Nah. Ing kono ana wedhus kok iso dadi macan. Oh iki lho. Dicoba iki dudu sairan lho ya. Wedhus kok iso dadi macan. Lah lek wong iku dadi apa? Ayo. Wedhus iku cilik, lek wis gedhe kok dadi macan. Lah lek wong dadi apa? Wah, gak ana. Lah ana ae ya padhean arek. Lah apa? Lek wedhus iku dadi macan, lah lek wong iso dadi bingung. Lah kan. Wah, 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 wedhus ya apa nek? Wah, wah. Oh, srekalan iki. Lah ya rasane wong wedhus cilik gedhe dadi macan lalek wong bingung ya wong bingung wah kaya parman kucing rek ya wis aku kalah ayo kudu bali ya kudu bali ya bali ya bali ayo paman kono kawan monggo mbah mundur sikra kumayang ana Naliko Sang Wiku Penemban Sang Nujum Bujo Sekti mundur nanging mundur yang Sang Wiku Penemban ora mundur kondur nang negara ora mundur Sang Penemban ngereka daya kaya ngopo bisa bacut ana pasewakan pringgodan. Ah, ah, ah.
Pono kawan? Niko kersane pun penemban kadal puni kok nggih. Panjenengan pun ndoro penemban dawuh menawi sampun rumaos kalah kali Pak Bagong Bantan. Iya. Panjenengan ngendika kundur nenging aku ngreko daya meneng wae. Nengo. Nggih. Sendakep asta tunggal kumpul nyawiji yo. Mendel sang wiku penban. Mendel sang penban ing kono dodo denusap ambal kaping 3. Sakaliko ical wujuding penban wujud kodhok kepingin bacut ana pasewagan. Bondol. Ana pendhita mau sampun kawon piyambakipun ajrih kawon badhean kali kula piyambakipun nyuwun pamit. Oh, urang was padha slamet ana aku. Yen ngono awakmu kurang was padha iki mau ana kodhok daten-daten. Oh, tak petak ilang kodhok wujud sang penbae. Aduh kenangan. Aduh. Hati-hati ya. Pukulun betul gugung ngaturaken ketiwasan wong laheng mastu mono sidem sang penemban nun ukulun lereo disit aku tak yaikun prapteng ono negara Ngamarta yen ora Pandhawa ora ono sing bisa yaikun ngrusak kahanan iki Pandhawa ulun kang prapteng ono negara Ngamarta Pandhawa aturin putramu Pandhawa. Kang sampun ngundha mana mungging batin ngundha mana para Pandhawa kacarita ing negari Ngamarta para Pandhawa kang sampun mendel wonten ing pasewakan yen Cinandra pinireng nggih menika peksi perkutut wonten ing jawinipun pagelaran rumaos maren sinuwun Untadewa.